Ayo, kayak dari awal kayak Gaspol Rimpol Manuwi Jarwo kok salah Kijo Manuwi ya kok Manuwi Jarwo Kijo Mania Bagong anu ngopeni manuk ayo duwe manuk apa wae Bagong duwe manuk kudut manuk emprit duwe no aku manuk podang kuning wae ana gendhinge lho duwe ayo apa? Sing ora duwe Bagong. Manuk terkuku perkutut lah. Kuwi duwe aku. Kijo mania. Tak lolo, tak pakani manukku ben dina ben iso ngoceh. Ngono kuwi Bagong. Lur iki piye iki? Ayo dikayangke ora? Ayo sekono kae Rama. Rama Semar, piye kabare mo? Suwe ra ketemu ya, Mbak ya. Rama Semar, ayo. Gong, ana wigati apa to Le, Gong? Kok ketok kowe gumyak-gumyak kowe semangat men. Keep spirit ngono to, Gong. Oke lah kalau begitu. Ya to, Gong. Keep spirit. Apa ngombe sprit? Keep spirit ngono, kok rada angel-angel men ngono kuwi. Saiki Petruke dipernake sik dicedhake. Ya. Oke lah kalau begitu. Pak, iki anu Pak, gawe Pak nang kono iki enak Pak. Tenan lho. Iki wayange ora gur tontonan Pak. Tapi pitutur ngono Pak, ya to. Pitutur kanggo sapa wae sing nonton nang iki wayange iku lah konten iki jenenge Bagong iki wis menghibur kok. Ya ora. Bagong iki pengine guru menghibur, ya to. Wis ya. Bagong ngene iki lho ambek duwe reong ngene iki. Kabeh nganggo kulitan ireng ngene iki, Bagong kulitan ireng, Semar, Rama Semar. Kang Gareng, Kang Petruk kabeh kulite ireng ora apa-apa ya ta. Sone ganti kulit, apa ganti klambi. Sing klambi abang apa klambi kuning, ngono kae wah. Nek klambi abang dengane simpatisan partai. Klambi kuning ya ngono wae ireng ya netral ya to. Wis ora apa-apa ngono jenenge Bagong. Pituture apa Rama Semar? Gendang-gendang cekat-cekat ngono ora. Wah, Semar wis gone. Ayo apalane kok. Perkencong tak tabong bubala warudaya di negara wong kali cudi sapa sing gawe. Kowe Bagong anakku sing ganteng dhewe. Ana wigatine iki, Gong. Ane wektu iki Semar arep gawe pitutur, Gong. Ya, Gong. Dadi wong iki aja seneng duweni sifat kang ala. Sifat kang ala. Ala kuwi apa? Ala rupaku piye? Rupaku dari dulu wong ala ngene iki kok piye? Ya ta. Emang piye lho sing cetha ngono pitutur sing cetha ora duweni sifat sing ala maksude piye? Aku jelas wajahku ngene iki rupaku raiku ngene iki ala kok. Alah Rama iki nyek ngene iki. Bullying. Rama bullying yang anake. Piye ora bener iki? Wis. Ayo, ya kosik to Gong, tak jlentrehke tak jelaske. Aja seneng duweni sifat ngono kuwi ya contone aja seneng colong jupuk ya to. Dadi wong aja seneng duweni sifat milik barang apa kang diduweni tanggamu, apa kang diduweni sedulurmu, apa kang diduweni kancamu ya toh. Entah itu uangnya, duitnya, yang itu rupiah atau dolar ngono. Wis rasah dicolong, wis rasah dijupuk, kuwi dudu hakmu ngono. Ya toh. Gusti Allah kuwi ngerti, yen kowe bener-bener butuh duit iki ngerti, tapi yo lakukanlah kamu dengan mendapatkan uang ini lakukanlah dengan cara yang halal ngono Gong. Ya toh. Lakukanlah dengan cara yang halal. Contohnya ya kowe kerja entuk duit ngono. Ya kuwi barokah halal lan barokah di ibarate ditukokke beras di pangan sak keluarga ngono kuwi ya wis dadi halal barokah ngono. Ora kuwi mau dalan sing ala malah nyolong jupuk ngono kuwi ora bener ngono kuwi ya toh.
kuwi Gong ya dikatekke, dirungokke, dilaksanake. Wes siap. Oke lah Bos, Bos Semar. Oke, siap Bos Semar. Komandan Semar. Bobo Semar. Aduh tanganku kejepit. Tanganku iki kelintir. Olahraga sih Bagong. Olahraga pagi. Good morning. Good morning everybody. Good night everybody. Good afternoon everybody in everywhere. Thank you very much for joining in my content. Bagong ya sithik-sithik ya nganggo basa Inggris ngono, Bagong modern kok. Basa Jawa ya supaya nek generasi muda iki ya ben seneng wayang ngono. Sithik-sithik nganggo basa Inggris ngono ya ra mo. How are you my friend? A lot of people to join in my content ini. How are you? I am Bagong is very fine. I'm fine. Bagong is very fine condition. Yes, very fine condition. Bagong is senang, sehat, jasmani dan rohani. Ya, itu Bagong sehat, jasmani dan rohani. Nara percaya diperiksa ke sih, yang dokter. Dokter, ngono kae aku wis tau periksa. Ya, neng ngendi kae dokter. Dokter apa? Dokter cinta. Aduh kok dokter cinta piye ta, Gong? Ya dokter anu no, dokter kesehatan jiwa ngono kok. Dokter cinta, dokter Iwan. Wis tau periksa ning dokter Iwan ya, Gong? Wis tau periksa ning dokter Iwan. Dokter Iwan iki maksude piye? Aku menungso kok kon periksa ning dokter Iwan. Ya ora bener ngono. Engko terus aku dikeki obat iso jeguk-jeguk ngono terus piye? Engko terus aku dikeki obat terus iso melompat-lompat ya kethek ngono kuwi piye? Wah, jenenge menungso. Ya ora, dokter ya dokter manusia ngono. Ora dokter nang mara nang dokter Iwan ya to. Dokter Iwan ki ngurusi kewan ngono. Ya to, kewanmu lara gudikan, lara apa arep rabies. Wah, suntik kewanmu iki suntikno. Suntik rabies ngono ben ra nyokot iku ngono. Kirikmu mbuh kuwi kucingmu, mbuh kuwi munyukmu ngono kuwi ya ta. Kabeh gawanan yang dokter Iwan ngono. Aku ora iklan iki. Supayane piye? Supayane kuwi nek nyokot wong ya ta. Ben ra rabies wonge ora ben ra kena rabies ngono ya ta. Jagani, saling menjaga satu dengan yang lain ngono kuwi ya ta. Pitikmu contone pitik iso ora, Gong, pitik digawa nang dokter Iwan pitik iso ora? Ya iso ae pitik mbok suntikke rono dokter Iwan. Pengine piye? Ngendhog sedina ping 2, ping 5? Ya ora iso. Pitik sedina wis kodrate gur ngendhog pisan mara ya ta. Kang Gareng iya, Kang Gareng bener. Pitik sedina gur ngendhoge pisan ngono kuwi Gong ya. Ora akeh-akeh. Akeh-akeh malah jebol ngono kuwi. Kodrate pitik iki ya gur dipakani gedhekke ngendhog ngono kuwi. Kuwi pitik ayam petelur. Ayam petelur ngendhoge sedina ping pisan ngono Gong. Iya. Bener kabeh anakku. Gareng ya bener, Bagong ya bener ngono ya ta. Kabeh nek ingon-ingon kuwi ya kudu diopeni ngono Gong. Apa-apa nang omahku iki tak ingu, Pak. Coro barange tak ingu, kadale tak ingu. Nang omahku ya apa-apa enek kok. Wis mbok tikus ya enek ngono. Aku ya nganti jutek kok. Kok kabeh kok do seneng mara nyang omahku ngono kuwi piye? Ya wis kuwi mau jlentrehno mau. Ayo, rasa kakan guna lan apa guna. Kuwi mau lho sing aja duweni sifat sing ala kuwi mau. Oh iya Gong, kuwi mau ya. Aja duweni sifat kang ala. Gaweane colong jupuk kuwi ora bener to. Laksanakan ajaran agamamu masing-masing. Ora ono agama sing nyaranke kowe do colong jupuk kuwi ora ono. Semua agama itu pasti menyarankan, mengajarkan apa yang baik, tuntunan yang baik ngono Gong. Tuntunan yang baik terhadap semua pemeluknya, semua orang yang
memeluk agama itu, ngono ya toh. Untune Islam, Kristen, Katolik, Hindu, Buddha, kabeh ajaran iki apik ya toh. Wis rasa dicampur adukkan antara ajaran agama satu dengan yang lain. Wis rasa. Mari kita hidup di Indonesia itu saling menghargai, saling menghormati di dalam menjalankan ibadah agamanya masing-masing ngono ya toh. Kuwi Pancasila, Gong. Pancasila iku kudu diterapke ning awake dhewe, ning setiap warga negara Indonesia ini harus bisa menerapkan apa yang namanya sila-sila Pancasila. 5 sila iku. Oh, jebutnya Gong, kowe iso apa? Pancasila kuwi ana apa wae silane? Jelas Bagong apal no Pak. Ketuhanan Yang Maha Esa, satu. Ketuhanan Yang Maha Esa, satu. Ketuhanan Yang Maha Esa itu kudu nomor siji. Ketuhanan Yang Maha Esa itu kudu nomor siji. Ketuhanan Yang Maha Esa berarti artinya wong Indonesia kudu duwe agama. Agama ora gur ning KTP, ya toh. Ora gur ning KTP, agama ora gur ning KTP. Kuwi ya laksanakan ngono, ya toh. Laksanakan artinya ya kowe ndek agama umpamane Islam ya rajino nang masjid, kowe nek Kristen ya rajino nang gereja ngono. Ora gon Kristen KTP, ora gon Islam KTP ngono, ya toh. Ayo dilaksanakan tuntunan agamanya masing-masing, beribadah menurut agamanya masing-masing ngono. Ya toh. Sebelum ajal menjemputmu ngono. Ciri wanci titi wancine sampun dumugi titi wancine kowe ora iso selak meneh, ya toh. Ditakoni karo malaikat. Gong Bagong, apa sing mbok tindakake ning donya, ning alam donya mbiyen, Gong? Piye? Kowe kula dereng kok. Ora dereng ibadah. Kula gawane colong jupuk. Hailah, wis guwak rono. Guwak ning neraka. Pus uncalke neraka jahanam. Pus. Nah. Takoni meneh, Gong Bagong. Piye, Gong? Takoni malaikat ya toh. Sebelum ajal menjemputmu takoni malaikat. Bagong, piye Gong? Tindakanmu piye ning donya apa sing mbok laksanake? Nggih malaikat, niki kula sampun nindakaken salat 5 wektu umpamane agamane Islam. Nggih kula sampun ngibadah wonten gereja umpamane agamane Kristen ngono. Wah ya wis tiliki sik. Malaikat iki kowe ora iso ngapusi ya toh. Datane bukake buku gedhe. Wah, Bagong wes kuwi buka buka wis tek bukune halaman 1. Tek. Lha iki Bagong pernah nyolong pitik. Wis. Terus ning ditimbang-timbang iki. Amale karo tindakane sing ala oke endi iki. Walah, sik. Walah, halaman 1 mau Bagong nyolong pitik. Halaman 10. Wah, iki Bagong nabrak wong ora tanggung jawab. Waduh. Oke men kesalahane Bagong iki. Wah, sik Gong. Ning iki yo halaman 50 iki yo Bagong mulai salate rajin ngono. Rajin ngamal ibadah kok apik men. Wah, ya wis iso ngono kuwi. Ya toh. Wis diampuni wae Bagong ya, masuke. Kono. Derek masuk surga. Ngono, ya toh. Ngono kuwi ya. Amalan ibadah awake dhewe iki ya gumantung tindakane awake dhewe ning alam donya iki. Ya toh, ora gumantung wong liya, ora gumantung sapa-sapa ngono. Ya toh. Kuwi kudu dipahami. Setiap orang itu pasti nanti akan mempertanggungjawabkan apa yang menjadi kelakuannya, tingkah lakunya selama di dunia ini. Ya, sebelum ajal menjemputnya ngono. Sing mempertanggungjawabkan tingkah lakumu ora wong tuamu, ora guru ngajimu, ora pendetamu. Nek kowe dhewe ya toh. Apa kang tindakke urip iki ning alam donya iki kesempatan ngono ya. Ayo, kesempatan berbuat baik, berbuat kebajikan, ngamal ibadahmu piye ngono ya ta. Ora kakean kuwi mau kaya sing dituturke Semar kuwi mau. Ya ora Mar, Semar. Sorry. I'm sorry Komandan Semar. Bapak Semar. Aku kok njangkar ngene. Aduh, I'm sorry ngene iki. Sorry. Semar iki bapakku lho, Lurah Semar lho. Wingi wae ana macan. Weh.
Macan arep nubruk aku dituding karo Semar. Lah kok klentreh. Wis ora ndidik daya meneh macane iki. Wah jan aku iki ngedapi-dapi tenan kok Lurah Semar iki. Embuh aku iki ya gumun dhewe kok. Wis ilmune iki apa Lurah Semar iki? Ayo aku ben iki ngerti ana badak. Tak praktekke kae kaya Rama Semar iki. Badak tak tuding ngono. Badak gedene rame mlayu arep marani aku. Tak tuding-tuding ngene iki. Weh, lah kok saya banter. Banter ae. Wah, saya cedak saya banter malah aku arep ketubruk. Untung aku iso ngglundungi wa. Badake ora iso ora iso belok. Ngono ya. Wis piye ya ta? Wis kudu sabar. Sapa ngerti ilmune Ki Lurah Semar iki engko diturunke ning aku. Ya ora, Bob Semar. Iya Kang, berkencong. Tak tabung. Wala warudayong nekar wong kali cudis. Sapa sing gawe? Kabeh kuwi anakku kabeh sok tak turuni ilmuku ngono Kang. Ya, gumantung ya kuwi mau amalan ibadahe. Nek kowe iki apik ya sok tak kei ilmu sing rada akeh ngono kuwi. Contone iki mau iso ngusir kewan kuwi mau. Kewan sak ganas apapun nek arep nyedhaki kowe ngono us ngono Kang. Ya us tudingen tok ngene wis kewane iki lunga Kang. Kewane sujud karo kowe ngono Kang. Tak kandhani Kang ya toh. Ya. Siap, oke lah kalau begitu. Siap komandan, laksanakan. Besok saya akan berbuat kebaikan. Wis tak tinggalke sing nggonku colong jupuk sing sifat ala kuwi mau. Semua tindakan yang ala ngono wis ora tak baleni meneh. Wis aku insaf ngono. Ya saya akan kembali ke jalan yang benar. Seperti apa yang diajarkan oleh Ki Lurah Semar ngono kuwi. Ya toh, tumindak becik menurut agamanya masing-masing. Ya ora. Ngono kuwi. Ala kuwi wis ora enek gunane. Kowe tindak ala ngono kuwi ora enek gunane. Contone nek kowe maling ya toh. Suatu saat nek ketemu, iso dimasak kowe, iso disalam olahraga, ya toh. Iso ana sing olahragane nganggo tangan, nganggo sikil digwajul, ditendang, dikuamplengi. Ana sing nggawa watu, ana sing nggawa barbel, terus piye? Ora benjut karo benjut sirahmu, ya toh. Terus ora ngono kuwi nyandi parane, ya toh. Dibenjut dijur-jur sik ngono kuwi. Terus lagi dilaporke polisi. Piye ngono kuwi? Apa ora ya rugi dhewe, ayo dijur-jur mbut-mbut ngono kuwi ya terus dilaporke polisi. Engko nang polisi yo dienggo bal-balan Pak Polisi meneh. Ora, sorry. Maaf Pak Polisi mboten ngono. Pak Polisi iki penegak hukum. Siapa yang salah ya wajib dihukum ngono ya toh. Ngono. Nah, terus diadili, dimasuki dalam sel tahanan. Ora ngerti kowe kondisine piye ning dalam sel kuwi ya toh. Ayo padha mertobat to. Wis ora to, tak kandhani. Wis tinggalno kuwi kabeh sifat-sifatmu ala kaya ngono kuwi. Ya toh, aja mbok terus-teruske. Aja mbok terus-teruske. Aja mbok terus-teruske. Kicau mania. Ayo. Kicau mania ya toh. Dung tak dung kleng jangan tung Semar ayo joget. Semar melu joget. Ayo. Tak dendang ding trek tek dendang ding trek tek dendang ding dendang ding tak dendang ding deng dang ding dis cek tak cik tak cing tak dung tak glek tak ketuk glek iki ngenepi 20 menit akhir. Tak tundang mbokmu tundang mbokmu tundang mbokmu tundang mbokmu tundang mbokmu iki musik akapela ngene iki jenenge ya toh. Musik akapela Pak Rama Semar. Musik akapela. Joget iki leh. Tak ngonoke musik akapela
ki Rama Semar melu joget tok sebungae rae Rama iya le aku ya seneng kok le musik hiburan kok ya ben awet enom le. Ayo toh hiburan, nah hiburan ya hiburan sing positif, ora hiburan sing negatif. Contone ana akeh kae bocah nang ngono kae hiburan sing negatif, do ngombe 3 huruf ngono kuwi. Ayo toh, malah merusak dirinya sendiri, organ-organ tubuhnya rusak ngono kuwi ya toh. Ora bener. Ayo mo joget kene. Eh, tang ndang dung tak tu ndang dung tang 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 dung di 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 ding tak tak ndang dung ta ta ndang dung tang gendang dung tang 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 dung duk tak duk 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 tak duk duk tak duk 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 tak duk duk tak duk duk tak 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 duk tak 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 duk tak duk tak duk tu tang dung tang tang ndang dung tang tang ndang dung tang dung ndang duk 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 tak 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 duk tak tak duk duk tak duk duk tak duk tak duk tak duk tak duk tak duk duk tak duk tak duk tak duk duk tak dah inilah musik musik irama duk tak duk duk tak duk tak dung dung lang dung dung tang dung lang tung tung tang tung dam dam dang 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 blum tak tung dang dong blum dang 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 sampun paripurna matur nuwun sedaya kemawon. Terima kasih matur thank you very much for everybody in everywhere to joining in my content. Thank you. See you next week. See you next time. Goodbye. See you next time. See you next week. Goodbye.